jaba kang apa wis tata carane wong negara engko Parman yen ana daya dijak larangan kok. Tuwas aku saka dalem kepatihan ora nggawa apa-apa ning kene dijak larangan. Jebul kene sing ngomong larangan. Iya, coba. Niki mau kepripun sampean kok marah-marah kedutan kalih wong mereka. Aku sekolah pendopo dibopong karo wong ae. Dipanggul sak kusir metu saka pendopo tekan tengah laut bangking sak kayane nganti boyoku gayek nggon kulaku. Ya. Dome perkarane niku napa mulane sampean iku anggere teng mriki sing ati-ati. Lha nggih sampeyan terpamit teng areng negara Sabang teng Pagerayun sampeyan iku dadi anung-anunge wong Pagerayun. Ning ra kan tembone dhewek. Pengurungane dhewek teng mriki sing ati-ati. Piye yen mriki niku sami budaya terus sami kompak napa malih bocah enom. Nanas kompak. Wong bagus umawane kowe mbokong karo aku mbane aku ning tengah alam. Dosa perkara apa luput apa? Dosane wis mbokong mbok indit. Pendopo kuwi papane wong apa? Pendopo kuwi papane wong musyawarah. Ning tenang apa meto-meto kaya dirodo ning pendopo. Apa anggapmu lanang ki? Dadi perkarane aku nantangi wong sak pendopo mau mengkono. Wah, ora suwe sak nyampi ning jagat. Romangsaku yen ning negara Pagerayun wis biasa. Lah kok ning kene ditumrap wong kene ora tata. Mangken deket ya. Niki dong-dongane kenthang ki mulai kepripun? Menapa mengko tak kandhani. Nek wis rada selo, blas ora oleh takon siki. Selaka pengen nguruk perang apa? Nek mangsa Afrika sampean perang. Menapa? Durung ngerti tandange Raja Tanus, angger aku semene tandang gegilane blas gemegus. Niru-niru nang arep kampung Jawa. Anak dalange sekang tanah apa barang. Wis sampe ku malah derek, dalang wong punah dibok kepengin pro sing padha lenggahan akeh apa ora. Lah ngrake kepripun? Mempeng. Kayak galang wohut. Anggere
wis akeh sing nompong ora leren-leren di mayang. Sembo ngepadake sapa waten katenan iki. Ning arep kaya nikah niku anu piye awet enom awet bagus awet gegas. Sapa nek niku dalang Uhud. Angger mayang mempenge ora umum. Nanti jam setengah 6 ora leren-leren. Kaya jong-jong angger kemarau. Jenengmu sapa bagus? Nalendra Yunani. Ya wara Yunan aranku Raja Tan. Oh, kowe sing jeneng Raja Tan. Ya dasar kepoyok. Disawake. Pepatih Pak Graun Bintang Samudra ora takon. Lho, kuwi jenengku. Ya kabeh. Tak takon. Lah mbok yo mlegane karo nggonku metenten-metenten aku. Tewas metenten nggonku aku malah ora takon. Aku wis krungu ning dolen pendopo. Sing mburi sapa? Kowe sing karo boyo mbok mburi kowe sik kae sih. Mbok mburiku mbok kali manis. Lah wong kowe kok. Oh, angger sampean akan kebel ya. Gula kuwi ya gula niku mek basa mriki munggulo niku basane manggan antep gula. Aku takon karo dapurmu sudes dapur kowe dipelok-pelokaken. Angger sampean takon kali gula jroning dongeng. Lah mubung. Mangga biasa tak boleh nanya panjenengan kok anak tapin kok. Jenengmu mangke dhewe sak mikir kok. Bisa mikir lakon dadakan urung rampung yang digawe. Lah niki para anu pamirsa niki ditunggoni nganti rampung kok kepriwe lakone. Buku ora ana. Jenengmu sok mangke dhewe sak mikir kok. Nami kula Bambang. Lah aku lek ngono kok ngaku Bambang. Yes. Bambang ora iku sapa? Ya ora saged jenengmu nganggo Bambang paling Bambung. Piye-piye iki jeneng soya-soya karo nyong. Kerjane wasis. Nek sing kula derekaken iki nggih anu raja. Lah kowe pangkate jam 7. Pangkatmu derajat kok mangkate iki dadi derek tau kok. Kula pangkate di reja. Lah raja ora iketan. Yes, kaya piye wis tak mek abaran sekamu kok ora iketan. Tekse raja ora iket-iket. Lah ngoten sing mandhat cekang nggih. Direne ra iketan. Mulane kula ora iket-iketan mergane reja sing paling saged entrengan. Lah yen kowe ngaku raja negaramu di pasar. Wong gemblong. Lah jenengmu sapa? Nami kula Raja Pendapa. Hah? Raja Pendapa. Lah ora gol main gedang. Oh, gedang ya. Dengar yo. Yo yes. Ora oleh Raja Pendapa ya. Malah Raja Jengkel. Orang aku pelacok des kaya piye diemane-eman karo diplacok yo sis. Golek sing kaya piye ora ana. Ya iki tinggalan piye to. Ora ndak iya boleh tak aku. Nami kula ponokawane ndarane para raja arep Koparman, nami kula Jiweng. Para ngene men Jiweng aku Bambang wae mandan mentereng to. Men dikenal karo Pati dalane jenenge Bambang. Gas raja permuane raja bertamu sugih kadang-kadangane yo sis. Ya sugih lho kowe sing gas sandangane nganggo sermoer. Sermoer kuwi nek iki sih pating gerlut iki mas-masan Mas Ginepek.
Belas emas, rambutnya begitu teretet emas. Belas nyora lah. Ya kok orang niru, ada orang niru nyong pakai anu dewek orang niru. Orang niru siapa-siapa. Raja sinten. Aku pakai Dutrojo. Oh pakai Bintang Samudra. Menirun nyong sampeyan. Bintang Samudra. Yo dasar kaya apa? Jenenge Bintang Samudra. Bintang niku bintang. Anu kok mangeri kok aja bahas kok. Samudra niku. Hah? Samudra. Iso ora nyogro-nyogro bintang samudra. Yes. Sing tengah. Ya tuh. Ya kenang ngapa kalau nyokon jingkat-jingkat. Matane bulung-bulung tekan mata. Lha piye sih? Nanti metu kaya piye? Lah orang badung ya jadi pantak kabeh raimu. Lah ya ora. Nek kowe nemangsane ketiga kaya iki apa ora anu omah lebu. Ya ora. Mata kan ana matane tek anggaran anu lebu kan terus krek ngono kuwi. Cangkemen. Liambo sis. Lha kowe pamane ngentek natumpung mau kok ya kurang. Tumpeng dia mau saja mau sih. Ah, wong nyong anu cangkemen kaya piye. Jenengmu Mas apa? Ya. Jenengmu siapa? Anggere katakon karo nyong jenengku anake Bapak Cagupluk. Anake Cagupluk? Iya. Dia jenenge siapa? Nyong Bundung Beong. Oh, yang member kaya Ramane dong anak Cagupluk yo Om. Iya. Ning sigrak piye wis karo Ramane. Ah, Ramane. Lho biyen nyong kenal karo Ramane kecilik kok, kecilik-cilik tekan otok-otok. Wes kok pengeling nonton kaya wetenge wasis. Ya, Mas. Weteng gede kaya kita dayak. Lah lha berana sing dipangan. Wasis pangan, Pak. Lho kabeh awak semua kabeh kok gede-gede kabeh tangan yo kaya sorok. Ya, Mas. Guna kowe men penger. Yo kawan tanganmu gede nabok nyong klenger. Tangane wis gede, mripate ya mendono. Untune ya gede-gede, wetenge gede, mbok kanane ya gede. Tekan kono ana sing lembok sing bila setan. Sing buri ya melu-melu. Ayo. Iki wong anggere wong kok kagetan. Apa biyen ora digebyak apa ya? Ya kenapa sih? Ndak kurang wong kaget. Yes. Warna-warna jenengmu sapa, Mas? Melu-melu anggere kok takon karo nyok. Dia takon karo jenenge sapa? Jumawage kan? Alayo. Kudu Jumawage. Dia sapa? Nyong Dikya kala kembang depan heles biasa ngene. Oh, nek dalam Basuki dia. Melu ngene. Alayo. Yarane te dalam Basuki ora enek. Tekku kabeh dhewe. Ya ngono lah. Mundur. Kancaku dodolan ora perang-perang wis. Piye-piye urung rampung le nakoni anu sing mburi-mburi.
praja ora nganggo keris, nganggo keris malah ora apik. Kegedean keris malah kabotan keris. Raja Tanus apa, Gus? Lah sakake bali Raja Tanus tak jawab ngono Raja Tanus. Yo ketone mripate sing nyawang kulit kok. Ora ora kok. Wani banting aku ning tengah mau. Apa sak cengkang kandhemu? Arep ngajak tanding karo Raja Tanus ngajak pirang dina bakal tak laden. Apa maneh kowe ngrasa ngucap ngrasani. Karo dalem Kanjeng Sinuh ing pusat bumi aku ora ikhlas aku lari. Aku kemedenian pancen bisa nglindhengake mustakane Raja Tanus. Babu aro mujare tanding karo Patih Bintang Samudra. Hati-hati Den, ora kena musuh lho. Ya sakarku, wong musuh malah ora apik sampean. Arep ngaku dhewe sing mondro guno. Sugih aji Jawa mongkonan cukup wenmu ngucapake donga mau. Ketiban tamu merapat, he kamu lakon binti pecah dengan.
Kumosunyo ing bekono Baratang ing bumi ado ing langit Langit sukempang Sukempang wataknya hilang boleh kalau ada jatah ting jagat tanda rojo tanus orang kosong ngenteni kepala ayo maju sekali hatiku entekno sabutnya upama aku ada atau sing balu dulu dikulik karo kowe ora rampung perkara arep ngangkat zaman opo ora bakal tak tamengi wujud dadaku kinari terus satu tono brojo kulitmu angkat pendel payah kurang mas koko pangen jamu kukuh betul bentek musakam akarono karenan mardi siwi sinawung resmining kita sinupa tarto mekretarto pakatining ngelmu luhur kang lumrah ning tanah Jawa agama ageming aji eling monggo eling marang Gusti kang paring
geger. Kang Jiwe apa bro? Biar perang apa nyong karo kowe ora ngukur anu penderek. Ora usah mel perang. Terus iki arep nyong karo kowe biyen mungsuhan, siki ayo padha sedulur bae. Sing guyub lan rukun antara golongane nyong karo golonganmu. Ya apik kaya kowe ya apik. Mula siki ora ana ucap sing utawane atur sing pantes diaturaken ya muji syukur kersane Gusti Allah Subhanahu wa taala dene nyong karo kowe tekan kene diparingi bagas kewarasan lan slamet sehingga nyong sehat karo kowe. Iya. Niki kowe mau ubuk bae niki tak gawe piye kok. Penyuwune sing anu para kadang panitia ora salah kon sing urut, butuh rame ya kowe. Tak gawe serame-rame ini gak usah mampu bae. Iya, niki hajate apa? Iku tuh hajate Bapak Lurah, hajate anu kiai sedek warga kaibon sedesa sing nganakna adicara syukuran kayak memetri bumi ya sedekah bumi. Kayak adat-adat sing wis kelakon. Oh iki sedekah bumi. Iya. Ini sebabnya apa sih bumi kalau tidak disedekahi? Rasa-rasa tidak di ngomong nak kabeh wis padha dianu nang mau bumi nang bumi. Hajate padha bae. Nyukuri nikmate bumi ngawong nyong karo kowe uripe nang dhuwur bumi. Ya sing dipangan nyong ya tetukulan saka bumi. Iya, umpamane atus men seger ya banyu ya saka bumi dikedhuk metu banyune. Ya kaya kowe becik banget. Niki ngomong-ngomong lakone apa ora usah tak lakon lah. Nalika semana ana piye sepuh sing rawuh nang nggonku mresani bocah-bocah sing padha gladen. Gladen padha gladi perang. Nyembuk latihan main ora latihan mayang. Ngono sakarepe takut padha perangan wayang itu. Kowe ngelatih apa? Bere-bere nyong ngelatih. Ukur nyong nyawang karo kanca-kanca bakir kok anu padha duwe bakat kepengin mayang tur niat. Padha tak awe ngene. Tak kudui sing bener. Aja kur bas-bas le mayang. Mulane ana wong mayang anu lah kudune labuh ora dikendhaki lho wong dodogane ora cepasin. Dodogan kuwi penting kok. Lah nggo ngapa sih? Dodogan kotak kuwi ibaratnya keteking jatung. Lah dodogane mana kaya piye? Omong-omongan wayang dhewe ya kaya nasihat. Ora dodogan padha bae wayang mati ya. Oh, kayak kowe dadi dodogan ya penting. Ya penting ora. Dodogan anu cempala digletak kan. Iya. Kayak wasis. Iya, dodogane nang kene nang cangkem. Iya, ya sing padha latihan anggon musik. Siki wis padha keton. Wis padha duweni kebisan ora ket urung senajan urung pinter. Nek ya penjalukku sing temen gatekna karo sing marahi. Ya maksudnya gatekna karo sing marahi sekebret. Ya gatekna sing marahi lah ya kowe. Kowe apa ora? Ora kudu niru nyong, ora kudu nyongkon nyong. Ning utamane wong ngaji, wong sinau kowe ra kan anu gak kena piwulane piye ramah kiai. Angger nang masjid bukan nang nggon pengajian. Iya. Terus sinau nang nggonku ora niru nyong malah ora genah. Nek ya muga-muga senajan wingi ora genah, siki menganak tekan seteruse sing padha genah gelem karo gak kena. Ora kudu niru nyong. Mas kembar ya apik dicontoh. Ning dicontoh sing apik-apik.
Makanya mundur, anu tujuannya ya. Piye sepuh dalam sepuh kena disep kena dipuh. Disep pituture. Dipuh dicontoh sing apik sing nyala disingkiri. Oh iya. Kalau kidul sagi naik daun. Samimun. Ya apik kae suarane persis kayak yen ngambar anu sabutane titis senajan ora apik ning titis dikendangi kepenak ya wasis mayang dikendangi angel sing ngendang berbeni sambat arah-arah kena mbok pijetan lho ngucap bae sih ora pas irama iya lanam si anak mandan apik sih meh mandan ketemu iya senajan sabutane urung apik salah ning dikendangi kepenak suarane ora mlacet iya lah piye etung-etung oh digelar kaya ngene anu semeriah kaya iki kepriye apa cukup ora cukup sing penting wong iki seneng-seneng perkara mayang utawa lakon alat nomor kari ya gawa penyanyi barang ya gawa ketone asing temen penyanyine us temenan arep kenalan apa ya kepengin angger kepengin kenalan liwat nyong Bonderane temenanan hah? Dari temenan pancen dadi wong urip angel kene karepe ya bener ndereni lopot karepe guyon ndereni temenan mangkane wis nenteng tegese temenan ya kowe aku guyon ndereni ora guyon iya nek piye penyanyi sekangen dia ono kenalan dhewe bedes ora tau-taune sindene be sindene loro penyanyine loro iki penyanyi sekanti ngono cukupan dhewe nyemole kenalan apa ya oleh ya tak kenalan ya ngono kenalan Bakayune sing bedaki entes nibing arep pinggir kotak Pak ya iya ketone kole montor temen Bakayune kagelan angger karo nyong ngjedang cabut lebara nggih kuwatir kok mbok pelunyot angger padane wong ngene derajat anu guru mungkin guru mungkin dan ya ora usah nganggo dalam-dalam gitu anu Pak Ketok kae iku bae lha wong karang pegawane mayang ya kena diarani dalam iki anggar diarani dalam urung bisa urung kuat ya alah wiyaku bae ya kowe lagi niki dadose nyambate kula napa nggih mriku wis karepe lah anu Bakayune kepriyen kenalan kare sampean ya jane kok juga aku temen iki mau jogetane aku temen ya jajal prikatiru dasare joget ya wasis prigel sing ngendang mempeng wasis korden Pak ora joget Pak dia mempeng tes dedegan dongane rakan ya diadat-adat nggo sesuk maneh malah tak tek nasibi perkara mau bengi rakan akeh tansah sing kekurangan kanal kepitu kono kebendu malah kan arep watu lawang ngebel yo malah ya ora bisa ngerolo kaya kurang ya kowe nyambut gawe nanti awan angkana wong inangkana ya aja ditiru ya kene aja ditiru sih ndok anu wiaganu jemotos ditiru jemotos anu ngilmune keblok apa kudu anu buku karepe dhewek
lagi adek-adek sing kenceng sing lempeng. Sing aman nyong. Apa menuli akeh? Ya kan. Anu ngono terus nale anu srakung. Mbok kayune. Ya keprigen kakane. Jenengmu sapa? Omahe ngendi? Jenenganku. Iya. Lah wong saleh rika wingi dikongkonan ora takon. Ya wong nyong baru beanan ora nyong liwat anu VR. Lah ya wong kongkonan ora takon iki wis teguh ngene. Anu VR we tawa anggere iki ada ora Pak. Ya wadon apa uduk ya. Dia ngomong pada gendah jadi perwakilan apa? Oke, aja bahasa layaknya. Ya wes. Setore ayo nangel temen nyong. Ya jenengku Yatin, Serang Pandang Sari Subang. Yatin. Iya. Ayo Yatin. Nah yang menung jeneng gue paringane pertama biyunge. Jenengan kaya itu baik. Sing di golek-golek gawe jenengan kuwi rekasane kok. Lah ya mantel. Iya wong akeh seranane gawe jeneng Abang Putih. Wis iki kare nembang karo joget. Lah nembang ya nembang tok kan joget-joget tok ya. Ya ora lho sangat nembang ya karo iget-iget aja kaya kowe. Nembang kebiar-kebiar orang igat-igat. Sote mana ini? Aduh main itu. Wong tau ora pasti. Kok ada komplain malah sok lama. Jajal budone ku sing ketone kayak ibu anu siapa ya? Ketone lemu temen budone. Kayaknya jadi omong lemu. Wong guru kok. Wong gajagen. Ngomong siapa? Siapa marah bulone? Nami kula Muina. Muina. Aras jenengane ngono ya. Jenenge kowe Muina. Oh piye Muina? Iya. Leranda apa perawan? Lho putrane loro kok. Telu malah. Telu. Wis nyong ora tang jagongan mana sih. Mbak Muina saking pundi? Saking Gombong. Gombonge? Gombong Wetan, Kedung Puji. Oh, Kedung Puji. Jalan gede Manggan Kidul yo. Nggih. Nyong wis tau mengan ngulek titik bareng. Kancane wasis.